Yo yo, Sri Lestari ugi Sari Kudus. Kanca ning gesek gembira alerap-lerap banyu ning sagara angliya numpak prau layar ing dina minggu kabare wisata alona praune seneng ya banyu pinala ora jamu-jamu karo mesem guyu ngilangake rasa longgang lesu ane cawe mas jebol wis sore weteng kalompok katon awe-awe ayo kane bacebake wae ketene sesuk-esuk pemandangan nyambut gawe yo kanca ning gesek gembira alerap-lerap banyu ning sagara parkoe amliya numpak prau layar ing dina minggu kabare wisata alona praune wis nang piya banyu pinela ora jamu-jamu karo mesem guyu ngilangake rasa longgang lesu ade cawe lemas jebul wis sore weteng kalompok katon awe-awe rayokane bacebake wae ketene sesuk-esuk pemandangan nyambut gawe yo matur sembah nuwun tetembangan konjuk atur Ibu Sobalaja wonten Ibu Tarminah Eva Mbak Karnika Sari matur sembah nuwun sampun pinarak mriki sareng kanca-kanca Sri Lestari